Wito. Oh pisan kok kepepet kok bentuk bagian. Mas Wito ki lek ngasto lek mayang iki garwane mesti melu. Oh nggih, Kulo jenenge rukun dalam rumah tangga, ngono lho. Ora kok harmonise. Apa nih? Ora ditutke yo. Ora aku mulane yo nerokne bojoku yo mesti takjak. Kuwi apa sebabnya? Sinau dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Masya Allah. Jadi kalau kita terus nenjengan piyaine lembah mana prasojo tulungku. Amin amin. Ngatasi jenengan dalang sing misuwur kondang. Nyatane bisa niki kula nggih dereng nate miring kabar Pak Eko tukaran iki perkara wedokan kula nggih mboten nate miring. Domongi kok. Ya ora tau krungu omahku ado. Iki lho Mas, dalam rangkane hari jadi Kabupaten Tulungagung yang 820. Nggih. Awake dhewe senajan guyon-guyono sithik akeh memberi motivasi dan masukan tentang keadaan Tulungagung walaupun panjenengan iki bukan priyayi Tulungagung ngono lho. Nggih, alhamdulillah senadyan kesuwen nggih nembe pisan menika teng Tulungagung. Mugi-mugi dados paseduluran. Amin. Kula gadah tembang sithik kagem Tulungagung. Apa kuwi? Slendro, Mas. Oh, aduh ngene iki. Apa lagi iki slendro? Nyuruh apa nyongo? Ah, pokoke tem-temu lho. Oh. Iya. Tulungagung dinten iki ulang tahun. Wah, betul. Mugi panjang yuswa tinebihna suker sakit temahayu kalih saking rubeda. Tepuk tangan untuk Tulungagung. Tulungagung pancen dadi kutha maju. Kuthane tumata nyata endah tur ngangeni. Sapa wae sing mrene mesti katresnan. Apik wong golek undangan 50. Iya iya. Tulungagung Wis ana meneh. satukan tekad tuk maju. Aman juga tentram, berdikari dan mandiri. Tulungagung jaya-jaya selamanya. Tepuk tangan Tulungagung. Hebat. Luar biasa. Nganggo payung wayah udan wae. Tulungagung sedaya mangke keselamatan. Amin. Tuku kalung, tuku ali-ali. Tulungagung gemah ripah loh jinawi. Amin. Nandur gedang ning ora-ora, nonton wayang dalangipun Ki Eko Kondo Prisjanto. Iya. Nandur jambe ana pinggir kali, yen tambah rame ana gareng saka Purwodadi. Waduh. Loh, asline sampean ngerti to, Mas? Purwodadi. Oh, Purwodadi to. Jawa Tengah. Mosok mboten paham to, Pak? Janaka ning Purwodadi niki. Waduh. Hebat. Ning Esuklong Gumun. Piye, Mas? Peringatan hari jadi yang ke-820. Tratak panggung ditata. Sound system ditekakno. Tiut lewat. Tak ini ganggu acara. Tratak panggung ditata. Gamelan ditekakno. Gong wayang wis samapta, pengrawing pesinden wis siaga. Sing mirsani padha teka, ngene iki jajal ragate entek pira. Lah iya. Mongko kono bintang tamu Mbak Lucy Brahmane selawe yuta. Ngono ya. Kok mati kabeh to, Dek? Oh mati kabeh. Oh iki kok bar tak elem lho sone padahal. Aduh kondi iki, Mang. Mbak Lucy Brahman Selawe yuta. Dereng kula menika minimal ya 26 yuta. Alhamdulillah iso nyuda dalange Pak Eko gandeng piyai kene dhewe gur sak yuta. Oh iya. Ora apa-apa, Mas. Seni iki jare lek dituku larang lek diwenehke dinggahke. Leres. Kita Kita harus punya prinsip seniman kuwi nek dituku larang nek dijaluk diweneh. Jeneng nyatane jenenge putra daerah iki gur mengeti kanggo daerahe dhewe. Mula aja ngregani rego. Ora. Awake dhewe iki mung manut apa sing dadi apa pikajengane utawa pamundhute pemerintah Kabupaten Tulungagung sing penting iso mengangkat. Ngene iki jenenge napa niku? Warga masyarakat Tulungagung marem lek pemerintah kabupaten ini bener-bener nguri-uri murup-murup seni budaya bangsa. Terus jeneng nyatane menungso ki butuh
nek ibarate jasmani kuwi butuh mangan sego, nek rohani kuwi yo butuh hiburan. Wong urip nek ra diimbangi gur mikir butuh tok ora diimbangi karo hiburan yo ndang tuwa gagar. Ning beda nek awan yo nyambut gawe nek beda rekreasi kaya ngeten iki ningali kabudayan nglerengke rasa nyelehke pikir nenangke ati insyaallah sedaya warga sing kebak rejeki panjang umur sugih sedulur kebak rasa syukur tinebena rasa takabur amin Allahumma amin. Terus ya Mas ora sebentar kagan micara aku arep njajari sinden-sinden siji-siji. Siap. Ya langsung Mbak Lucy Brahman. Mbak Lucy jaranan jarane Tumibo Pak dari Kewoco Mbak. Dari Bapak Mahtub J SAB SHMKN penasihat Paku Datu dan Pak Sinta Tulungagung. Ya. Tulungagung ayat tentrem guyub krukut bersinar. Tembangé petis manis, ngersake petis manis. Ya, saka Bapak Mahtub ini penasihatnya Pak Kudatu. Pak Kudatu ini dalam muda Mbak Lucy. Tulungagung. Selamat malam Bapak. Pak sinten ketua? Mahtub, Pak Mahtub penasihat. Ya. Aku Pak Ketuk. Pak Mahtub. Pak Mahtub selamat malam iki mireng-mireng ya Pak Kudatu ape wayangan tak nek kabar blas. Oh, iki ndang Mbak. Oh gitu. Tanggal piro? Tanggal piro deh? Piro iki? Tanggal 7. Oh. Ya. Ora sida berarti aku. Iya. Ngopo? Nggih niki matur sembah nuwun khususnya kepada Mas Eko beserta keluarga besar Pemkab Kabupaten Tulungagung malam hari ini dalam rangka hari jadi yang ke-820. Luar biasa, Tulungagung kota yang sangat maju dan kota yang berbudaya. Amin. Wah, contohnya malam hari ini kita ngajeng mriko sedih lho penontonnya luar biasa. Walaupun malam sampai pemerintah madhep ora sampe pemerintah madhep dhewe. Lah nggih mesti ngeten ini kekaguman saya lho. Saking awake dhewe rada kewengen tapi sik mirsani ngentosi panjenengan ngantos. Iki kok tak gawe jam 3 bubar awake dhewe. Lah nyapa jane jam 8 esuk. Nggih, maka dari itu nggih ngaturne matur sembah nuwun lan salam untuk para pamirsa semuanya. Ana paringan Mas Eko. Nggih. Numpak tronton. Momot jamur. Ya. Cakep toh, Pak? Cakep. Penonton beneran ngantuk, nggih? Nggih. Numpak tronton momot jamur. Cakep. Para penonton mugi panjang umur. Amin. Numpak tronton mlakune mrene. Cakep. Mugi para penonton kathah rezekine. Amin. Amin. Pun ngantuk, Pak. Nggih. Numpak tronton keblasok ning peteng-peteng. Mugi para penonton ndang meten bareng. Ya aja to ngesake bubidan. Repot. Sik rene tak bahas. Pripun? Aku ini ning Tulungagung wis kaya omah dhewe, ya ta? Terus Pak Eko juga pribumi kene. Terus awakmu lagi teko. Terus mbok siarne aku selawe yuta iki masamu selawe yuta ning Galdas napa piye? Aja ngedeng-ngedeni piye Tulungagung. Aku ki nek Tulungagung wis nyanyos ora tau tarik terno kok. Selawe yuta ning Gabulu kuwi kok. Arek wedi piye Tulungagung. Mosok kowe gak ono selawe. Nggonku anggere semuni Brahman ngono kuwi minimal 26 kok. Iya, nggonku muni sapi. Lha lha apa? Kono apa? Lah apa? Lah kok metune jaran aja lah kok juga. Kowe jane kok jaran. Awakmu ning mau Brahman
Selawe ya, aku Nunggu. Sayang jajal tak takon, Mas. Takon apa? Iya. Sapi iki sing gede apane? Sapi sing gede awake. Ora iso. Sikile. Ora iso sikil ramono. Ndase. Ora iso. Sungune. Ora iso to, Mas. Ngerti ra? Balik sapi sing gede apane? Kandange. Iya. Perkara kewan. Iya. Kewan apa sing senengane diperintah terus? Lho, asu. Salah. Munyuk. Salah. Wedhus. Salah. Petak. Salah. Apa? Lele. Ngopo? Lele. Tukono ora kok, Le. Lele, tukono. Ayo, gedean. Ayo. Aku wis duwe sapi berapa sing gede apane kandange, kan wis duwe, sampean. Perkara kewan kok gede-gede to senamu. Aku cilik ae. Apa? Manuk apa? Sing awet ning dhuwur. Manuk sing awet. Manuk apa? Sing awet ngabur ning dhuwur. Manukku ya awet ning dhuwur. Manukku dikuku nang omah kok. Aku duwe dikuku. Yo lagi yo male asosiasine yo. Manuk terbang, manuk terkutut. Jare sapa? Terkuku. Enggak, jare Terkutut. Terkuku. Itu. Apa? Nakmu paling pret. Waduh. Apa? Manuk sing betah awet ning dhuwur, mabure manuke pilot. Manuk apa? Manuke pilot. Perkara Urung lendeng urung medhot. Maksudnya Pak Pilot iki nggawa manuk, momot manuk. Perkara manuk. Ya oleh iki. Timbangane arek jebrean yo. Perkara manuk. Apa neh kuwi? Bedane manuk karo kucing. Oh iya beda no, Mas. Lek manuk iki duwe lar, kucing iki duwe ulu. Alah, Manuk iso miber, kucing iki Lah gak paham. Apa? Jenengan ngertos kucing. Kucing enek dilus-lus. Bobok. Oh iya. Lek manuk Jenengan ngertos kucing lah. ngerti. Nek dilus-lus Turu. bobok kandhane kok. Ngertos kucing to? iya. Nek dilus-lus Turu. bobok. Lek manuk Mbok arek dilus-lus ora kok. Manuk dilus-lus mahabur kok. mabur, mergo giras ya. Terus ke tembakane. Tembang napa niki? Karo Mbak Lucy ya los no. Mbak Lucy iki sembarang iso kok. Nggih, karena durasi yang sudah mendesak. Iya, jam 1 kudu wis tak betang. Nggih. Ora iki los iki. Mboten los nggih. Tak dadani siji gara-gara limbah tak sambung dari siji. Oh ngono modele. Aduh, kelas Jawa Kowe sebagai orang baru kowe tentang persembahan apa? Nah, kula pun lho. Sebagai pengenalan yang Piai Tulungagung kowe itu laku paling opo kulo. Ya itu aku pun kenal kabeh no kali kula. Pun kenal kali kula nggih, Pak. Pedene rupamu. Sing ngene. Pun kenal kula nggih. Sing ngene pun kenal kula. Oh ya wis gak apa-apa, gak apa-apa. Iki cacah gak tau nonton YouTube saja. Iya, ya wis kenal karo gareng kok ndak kenal yo yo ono yo. Sampeyan kan ngaturne opo ngono Pak andalamu opo iki wong Tulungagung. Piai Tulungagung ki bos kabeh. Sampai ada Joko Purwodadi teko kene. Arepe menehi apa? Arepe menehi apa? Menehi apa piye to, Pak? Wong rene lho burung gajian. Maksudnya ada Joko Purwodadi teko kene iki lho. Tulungagung iki ben piye? Wis ben ngene wae, wis ngene apike ra jamak. Arep diapake. Muga-muga ben mundur. Kok iso mundur lho? Lah mundur ki apa elek? Lho, paling tidak lendungane iki yo ben maju. Oh, enek maju elek ya enek lho, Pak. Oh. Apa? Tarik tambang. Oh, maju malah kalah. Sing maju malah cilaka apa? Lah iya. Lah tak bedheki neh. Apa? Maju malah cilaka apa? Tarik tambang, Ora iso. tarik tali, Ora iso. tarik kolor. Ora iso. Maju malah cilokan apa? Wong mancing. Maju cah matan sampe kok bocahne. Lah, mosok jenengan gak bocah. Yo. Lah ibu kondo wong cah jemik ngono. Ayo, aku pengen jajal sampean. Sampean paling tidak, ora aku takut sampean yo. Sampean iki bisa seni tenan lho, Mas. Lahir batin, Pak. Pengen pedalangan tenan yo. Pedalangan. Jajal saiki sampean umpama ning dalam pedalangan tak iki umpama tak biasanya aku kan ketoprak karo Mbak Lucy. Bukan iki tak gawe wayang omongan. Jajal sampean gandrungo Mbak Lucy. Oh, lah sing jumbo karo kahanan kula. Oh iya, ning pedalangan to, Pedalangan. ngerti tenang wayang to. Bagus cangkrake, kulite kuning, lincing, Bocah kaya tikus berit rek. susoe ning ngono. Ora sudi aku sing.
Iki upama wayang ngono. Rama Wijaya. Ngomong kaya ngono iki terus togoke kaya apa? Lah iki Ndak, iki sampean Gatotkaca. Kak, hah? Gatotkaca. Gandrung karo Pergiwa ya, wis ngono. Agak ngono. Niki sinten? Pergiwa. Mbok pergi saja. Jadi cinta katresane Gatotkaca karo Pergiwa. Gandrungan. Wah, cocok iki. Ah. Kudune nek Gatotkaca gandrung iki tokoe telu wae. Lho, kok telu? Engke Lah, ana Gatotkaca, ana Pergiwa, Jantrik Janaloka. aku sing demen karo Pergiwa. Yes. Terus sing dipateni. Nggih. Cocok lho Kiai Sumi Paten iki. Oh iya, aja sembrono. Ora aku pengen roh apa jenis titik. Ya. Siap. Ah. Jadi diwiwiti Mas sama apa jenenge? Apa jenenge? Ketemune Gatotkaca karo Pergiwa. Jam 12 Mas. Loh, jam 2. Ketemu gandrungnya lho gandrung. Sing yo jogetane Gatotkaca no. Bukan jam 12. Deng dong mana lho? Kiprane apa Mas ini Mas? Dentungan, oh iya. Kanggo kiprah. Oh iya no, kiprah titik no. Ini nanting karo kebisaanmu seorang dalang iki piye ning wayang wong iso ora? Yo, datosi Mas. Yo. Ya gitu kali ta. Awas. Ini improvisasi tenan iki, spontanitas. Tani wong. Ora semuanya nih. Gatotkaca kok Kayak Gatot kayak cacingan nek. Gatotkaca iki gagak jelek. dodone mungal lho le. Mungal le no. Gatotkaca iki didamel saking napa? Lho, kok ulang lho? Lha kok lulang lek wayange ono karo Pak Janturane apa otot. Wonten kamar balung mesti susu gegolok kulit tembaga itep dom waja. Lah kuwi ndelah sing pas balung musikno dienggo mbangun omah. Mula wis gaene mesine blas, Mas. Sing kok gagal iki, yo. Lah jenengan gak kok semene lho. Ora usane. Apa tomane? Mongal, yo. Urung ditabuhi dhisik no. Yo. Pincang to. Arek. Kocap wis ketemu karo sapa man? Pergiwa. Jabang bayi. Lho, sing gedhi to suarane karo kocok iki. Cilikan ora gedhi. Wong ayu garwanipun Kakang Pergiwa. Aduh. Pergiwane. Pergiwa ni. Suaramu kurang gedhi lho. Pergiwane yo ora ngono. Kurang gedhi. Semoga Gatotkaca ya pitik anyang-anyangane kok. Lha kecuali Pak Eko gagal gede dhuwur ngono ya semangat aku. Lah Pak Eko kata gede dhuwur yo ndek e lho. Ayo. Yo ngomong Pergiwane. Kurang gedhi suarane. Sing gedhi suarane. Hebat. Pak metu. Ayo sing gedhi. Yayi Pergiwa wong ayu yayi. Kurang gedhi. Yayi Pergiwa wong ayu yayi. Kegedean. Yayi per Iki sak mriki wong apik Mas. Dari Pergiwa. Gereng. Yayi Pergiwa wong ayu yayi. Oh, Sing serius lho. Pergiwane koyo gengget. sing aku ta ibu kasih ngunut. Mandune. Kita
Apa kuwi? Guyu. Karo kanca guyu lho. Oke to kuwi. Apa sliramu tresna tenan karo kakang? Iya. Lho muni yo. Apa sliramu tresna karo kakang? Ora kok jalan-jalan lho, masane kok. Nggih, wis to, diem. Yo. Apa sliramu tresna kalawan pun kakang wong ayu? Kowe kok terus digandrung ngono lho critane, Mbak. Upama jeneng sira gelem tak undut garwa mundut dening kahyangan ora bakal aku selak bakal nyagui yen to mudune lintang lan rembulan ora dadak ngenteni pandang ing rina sadurunging pajar srengenge wis tumurun ana ngarasanira yayi repepeh wong ayu Kula wonten. iki Digandrung. Kiwane ra iso jawab apa kecuali kula wonten dawuh. ora apa-apa kowe kula wis seneng atiku. Upama kelakon aku hanggarwa jeneng sira besok malam pertama bakal tak jagulke genep wong telu. Tuh, kok iso? Kok iso? Lah nek lagi nyekeli wong telu ya saku to Pak semene gedene. Mosok malah pertama kok nyekel wong telu. Wis to wong ki lek gandrung karo wong gedine sak cakruk yo tak lembono. Iya Yayi, pancen kowe ketok langsing. Langsing kuwi mono teges Yayi. Apa? Langsung tanpa singgetan dadi nulis. Iya, ngene prodasmu kuwi. Iya Yayi, engko sak minggu ngepruk bakal tak srekelke dadi 18. Sampeyan ro, Mbak Lucy iki wajahe kaya umur 20 tahun. 20 wajah. Iya. Sampeyan ro dodone, dodone sak ngisor kuwi kaya umur 20 tahun. Iya. 20 tahun seksine Pak. Nah, kowe ro lek komburi ngene iki gelungan sak ngisor undak kaya umur 30 tahun. 30 tahun. 30 tahun. Dadi totale Mbak Lucy iki kabeh Kaya wong umur 70 tahun. 20 karo 30 kan 70. Ya, Nenek Yuk, yuk. ora kena ngono kuwi to. Senadyan to kaya ngopo kuwi aku jaring para-para sing kendel alok nanging jroning atiku ora nek wong ayu kejaba ngomong liya tinimbang sliramu. piye to kuwi? Ora nek wong ayu Kejaba wong liya timbang sliramu. kuwi lemu semu lho masang mbok langsung dudane lek Lucy elek ngono. Ora kena ngono. Lho, Senadyan to ala tanpa rupa bocah iki yo menungso. Kalau tan kompor aja blas. Sing tenanan. Yayi. Kula wonten. ganti lho. Gaya apa? Manut tembange. Belok mawon, belok biasa. Estu katresnan panjenengan namung dumateng kawula Lair tumusing batin ora ana wanodya liya sing bisa ndodhok korining katresnan kejaba mung sira Yayi. Ana jalaran aku tresna marang jeneng sira mung siji perkarane. menapa menika Kowe kuwi anak tunggal kek wong tuamu sugih. Kapan kowe enggak tak ajab dadi bojoku? Karepe Anak atiku kowe. Dojak gede nyapa kok gua? mana tak sai. Oh, nyapa kok malah gua? Kok koyo ngene. Aku suci karo kowe. Najis mugelat kok. Mugelat kok. Hujan. Oh, karo romantis ra sido. Yo. Belum ae. Aku ngene iki romantis mergo kahanan Yayi. Upama tenan ngono aku yo pilih-pilih. Oh, gandung lek iki yo garek, Pak. Yo enek iki kuwi yo saenge Mosok wong milih siden-siden gak to? yo kuwi di Wong ayu garwanipun kakang. kuwi malah dhuwure. Malah didoli kok. Oh galak ya. Yo. Do jagate Popa Toro Boten
sampe ketawanke Ya. malah sombre tasih kang nandhang kingkin nolen rene wong ayu Ya. Tak bales no. piye Lu sih bisa sing ada mesra titik ngono to, Mbak? Kaya ora mesra kaya kula lho nek wong kurang nyenyek, lek wong romantis ki ya tenanan ngono. jadi aku kepengin ngrangkul siramu ning tanganku ora gitu Dokter, mesti nyenyek terus aku lek serius kok ngendi? Kok tak lep nek kali kok kowe iki. aja dilepno kali to Yayi kaduan kok lepno kene wae kene to Yayi Aku tak kok dadi wayang sing halus tenan. yo ngene ya sing apik Wale. wala somren tasih kang nandhang Ya. inilah karamo musik kok meneng tumo lho tumo Oh, ya rosa gua. wong romantis kok ngalih Oh. inilah karasa tubuh Dewa Bathara Westu kados mekaten manah panjenengan dumateng kawula. sabet kae aja guyu Yayi nek ping guyu kantrok Lah wong karet kancane gendeng guyu ae. Oleh bocor ayo gendeng. dat yoga tilah ning tias ulun datan pisah aking gangsa rambut kalamun katampi nang yo iki apa lagi? Apa? Ulah. Oh, lah ini pas sing second kan Bu aku sih Bu sing kene. Tembaknya diteruskan apa, Mas? Kirang setunggal, Pak. Ayo, maksudku lho. Aluwung tumekeng lale. Sing duet apa kalian bagus sih? Dek, sing duet. Ah. Sing Iki duet. langgam napa lagu duet? Langsung sing Yang siji ini. ya. Oh, sing duet ya apa? Gerak. Ayam-ayam. Sik eling. Ayang yang eling. Ayah sing ndi to? Ayang. Oh. Bisa? Ayah sing sak itu, Mbak. Nggih, sing sak niki. Wah. Lagu dangdut ayah. Niki onyok sanget iki. Oh, iya, ayah piye kok ngomong ya? Yo sing maring boleh munyok. Ya. Ya, segera. Salah bagian bagi kok ngene mbok ngomongne kula. Yo yo. Ayo. Sampeyan nawon gas. Jejak sih, rale. Ya. Lali sini. Cuk. Semono? Yo 1 2 Yo. Cuk. Dewa ning asmara kuwatno ati jauh. Lah anu Juro. Sampeyan sing do dewa. Mbak Lucy sing nembang, sing joget kendangane aja alus-alus Mas, pareng ngatuk ngene. Dadi Mbak Lucy bene bola. Ya. Oh. Oke, bolok siap, Pak. Ya. Ya lho. Hey! Dewa dewa ning asmara kuwatno
dewa. Ayo. Nah, mer, gimana? Duh dewa. Duh gitarnya kalau balik sini Pak ya. Sangat jujur gitar Pak. Belajar Pak, sangat belajar Pak. Siap yuk. Ayo mer, kalau gue. Pulang dia. Ya. Ada orang gua biawak ini loh. Iya Pak, makai. Yo, serius iki. Yo. Jauh. Kowe nyamuk to, Reng? Gak talat ini Pak. Nyamuk. Ane talat ini coklat jero model ini. Oh ya rumangsa kok. Iki wis rada halus mia. Ini aku cocok. Titik-titik. Penting halus. Ya. Kebanteran model ini. Oh. Lah ngedak to. Ya wis, kalau balik Pak. Seto. Ben ono anu mia ini ora terlalu banyak. Nyaine lemah. Ora ning ngrasane ngono lho. Ning robur beli di Cina kan niku piyai wedok nek arep jumeneng saka lenggah upama tangan-tangan kok menakno jari tangan kiwa nutupi kono ya nak ya nggon kecamatan kuwi tutup ora. Repot. Ayo. Yo. Ya. Mbak Mia ki alus. Ayo Mas, anu ditulunge lho. Ya nun sewu wae. Kula bar wudu e nek cocok basah. Kayamu wong kene wedhus dipupure wong iter kok. Wang. Jalan aja dari siji-siji Gus. Ya. Budi bayang sing budi bayang. Oh, ini ketemu. Jangan lihat. Lah nek tok ada tangan. Lah. Mbak Iwangi jangan melihat posturnya gemoy, tapi iki lincah yo an. Mosok iki. Iya, dulu ora percaya kalau iki ngebitnya. Oh. Siap. Yo, jalan. Yo. Iki joget wis 10 koncone ramangan sego. Apa? Lah ngadeg nyanyai segone koncone. Rumangsa kok. Oh alah ora maido Pak Bu. Arep piye wong biyen iki jaman metenge ibuke pas meteng bocah iki. Nyidang. Nyidame sate pedet. Makane lincah. Nah, ya terke. Yo, Ya. Mbak Ririn boten iki. Dah, wis aku tak atur dhewe Ririn. ora usah ngene aku tau pisan nggih. Ayo. Mas kok tak jalo. Selera tresnan pancen. Aku saya Indonesia.
Terima kasih Mbak Lucy. Oh, sama-sama. Aku dilanjut. Ya, iki salah-salah iki. Alhamdulillah. Nah, diteruske Mas. Gagalan, Pak. Hah? Oh, tak terus ke gagal. Diteruske Sini. no. Ya, aku mau nek kundutan saka Pak Kapolsek kok. Nggih. Pak Tiko yang ngesake Banyu Langit. Ya, Karya enten niku. Engko diaturake ning saiki aku arep njajal karo Mary ben jumeneng dhisik. Ya. Kowe enton pel wong lan dikenalkan. Ya, perkenalkan nama saya Mary. Mary. Iya. Oh, rumahnya mana saya? Rumah saya di Tulungagung saja. Oh, Bangunan Raya Oh, ya. Bangunan Raya. Iya. Apa nih Merak? Oh, bangun Mas. iki. Bangun. Bocah kok ayune sedina jeblok. Masa toh? Umur piro to, Mak? Aku malah penak. Oh, amal kiri Kak Titi. Nun sewu nok ketok bocah pantes luwes pantes. Ngene iki dadi seniman kuwi tahun piro? Dadi seniman kuwi tahun piro? Awet bayek, Mas. Bayi dadi seniman. Masya Wah, Allah. aku nangis wis kaya nyeni tenan ae. Nangisnya piye nangisnya nih? Owe, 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 owe. Ini kan harus bernada. Tolong. Sing kok sama apa to matamu ki? Harga susu naik turun. Susuku to. Masa harga susu naik turun. Mungkin agak stabil. Tidak stabil. Iya. Berarti nek ngono aku yo keluarga seni, Pak. Ya. Aku termasuk keluarga seni. Lah ya, Pak. Aku lahir wis krungu bapak ibuku do nembang. Piye? Ah, nembang. Kok iso? Tuh, dewa-dewa ngono karo. Tembangnya apa dong? Nembang ya, Pak, nembang ya, Pak. Tembange sing dangdut apa jaranan, Pak? Jaran. Jaranan. Napa gelo-gelo mawon? Belum. Ini Mas belum sepura Mas. Ya. Madep madep sing diajak. Lho, madep nek kianmu ki lho, Pak. Ada sini sayang. Aku grogi yo, Pak. Oh. Kemarin kan nun sewu ya, sebaik-baiknya umat muslim itu yang bisa menjaga wudunya. Mula gak wani demek kene, Pak. Ndak wani, lari. Bisa ki sembrono tuh. Ala kering-kering ana jarene. Astagfirullah, sabar kuat, sabar, selamat kuat kabeh. Ora tak apa-apane lho kok wis sabar. Mau ngerti apa-apa. Engko wudu neng, apa. Ya. Gelo ya, Mas. Ah, sudah. Salah. So. Nah, Ijazah, Sih. ya, dengan saya. Sepira, Mas? Semene. Nih. Semene lah. Ora. Bener. Ya. Biasanya cah itu jual mahal lagi towo terus ya. Wah, aku nyanyo Mas lah kowe gelem monggo kloso dhewe, Mas. Oh, gak sampai. Apa kabeh? Hei. Ning endi kan tunggale.
jajal Mas Dimas. Saya jajal testing dulu, Mas. Nah, oke, dados ya Mas. Ya. Lagu dek Ya. sepatu dijajal sih. Wah, Pas sampe kuwi toh. durun kok Mas. Ya. Nah, iya. Ya. Ya, Mas, selanjutnya, Mas. Tolong. Didik bangun. Neng ngandi Yang nang itu kon kulo. Dawa Islame gak kuasa dhewe, Mas. Mosok nyindir sungi saya. Iya. Ngeten iki nyindir sungi. Heeh. Nggih, wani ora karo aku. Wong sing gak patragate iki kumahan iki lho. Ayo. Yo. Terusnya perang. Yo yo. Sekuat. Masih sanggup. Kaya
goyangane karo tembange. Apike ra Ram. Sesuai ya ora? Biasane ngeten Pak Eko. Piye? Sok-sok nek nembang dengan jogetan atraktif, kuwi sing kalah suarane. Weh. Nek suarane apik jogetane sing kalah. Ning dia siji iki luar biasa kok. Suarane tetep ajeg, jogetane bergas, angel digoleki ngeten iki. Wah iya. Kalau ini bingung terus Pak Ojo nganti golek ngejor. Wis ben dijeh ngene. Nek kuwi kumatan kok Mas. Lah kok saged? Engko lek umat ngono ya kumoe, engko lek waras ya waras. Aku kira lek kumat aku Pak.